Jadi samah ngapal kayak iki narak ngapalke nja ditulis dikletakke neng omah insya Allah ora bakal kobong oma, Insya Allah ora bakal kerem, ora kenang angin topan, ora bakal kenang maling, ora bakal kenang nopo-nopo. Opo maneh sampan aalnek ke pujan sahenge lagune bakar iki Basit. Nah, sing canom ya pati lagu, okay. Lam yah talim kotuto hamut lakon abadah wa mata sya'a ba'as lafi mada zamani min huda wabu falam tahrob wa mawa ko'at Dubaatun abadan fi jismihil hasani bi khalfi ka amma miryatun sabatat wala yura isrubau limin kufi alani ngono kae bahasa model pabrik sing penting berusaha niki insyaallah didoho sangga segala sesuatu fimihan coba anopo mawon sing sampean terbelenggu kali maksiat terbelenggu karena pak tibo kepleset pak gurugan gunung ketebrak honda wes kabeh ilang nek sampean apa lagi nah domi jumlah jiro pat patmo enam jiro patmo enam enam